Mula wayang Pandhawa kuwi cacahe 5 kuwi ibarate rukun Islam. Rukun Islam. Prabu Puntadewa kagungan pusaka jimat kalima sada saha tembung jimat kalima sahadat. Kalima sahadat. Raden Werkudara kuwi salat mula Werkudara kuwi ora inggih basa merga basa Swat kok ora bisa dibasake Jawa. Oh, mekaten. Indonesia kudu basa Arab. Arab. Nek Raden Janaka ya kuwi poso pesemone piyai poso. Piyai seneng prihatin. Mula Janaka kulina prihatin. Nggih, wah. Nika dipun bawani Pak Catur mboten, Bos? Oh, ya anak lanang bawa ya le. Ya anak lanang. Ku ya. Wis Karo wong tuwa bekti tenan. Garwane putrane jak kabeh. Ini Sen. Pak dosen. Ya sekali-kali tempo. Yo ngadeg to le ya. Karo lengkahi penak kok ya. Ngadeg. Nggih, matur nuwun. Ketutupan ora live streaming nggih? Oke. Siap. Lagi ketutupan wit aja. Ya anakku lanang nek mayang kabeh diperintah ning nek sing mayang tak perintah genti. Kowe bengi iki bayaran Gong aja semelang. Alhamdulillah. Lah wingi utang aku 500 kok. Wis disahke wae wis ora. Bu, biyen wis Bu. Kae Bu ning anu Semarang kae ning Udip kae Bu nu. Yo ora, kae kakean nek semono. Mana? Dialang kok rentenir ya. Nggih. Niki nderek ngalap berkah kalian Bapak. Karo ngalap berkah. Budhe Srimah. Nggih. Rukun Islam kang 5 puniki La ya elok. Dosen. Jane suaraku ndek men ya apik tak keke anak-anak tak dum-dumke kok. Nek tesih sae Bapak kula ya pun dangu banget mboten nonton Bapak ndalang. Nek swara niku kabeh sae. Ning ya enek unen-unen. Pendak wong kuwi mesti iso nyanyi. Ning ora pendak wong gelem ngrungokake. Oh iya. Masuk aku dhewe karo wong tuwaku. Akhir nyanyi mbokku muring-muring malah. Nenu katindakno mring para sasama. Niki mengke Mas Joko, Mas Rasa nggih diaturi bawa. Oh nggih. Mas Rasa munggah aku meh mulih aku. Mas Dolo ki suwantene nggih sae. Aku ki diuling karo bojoku anu Mas ngapa gawake sego goreng ya oke. Sego goreng sak do tutup iki. Sak do tutup bang. Tole Sudres karo tole Sumantri karo tole Catur lho iki Pak Lurah Kalioso, Pak Lurah Sudres lho. Wis pesen umroh bareng aku lho, gratis. Siap. Ora ngedit pesen terus. Pak Lurah garane Mbak Yu Cuplik. Jaman metenge mbok edolong mbok wedok kuwi. Oh garwanipun Cupli, Budhe Cuplik jamane jroning nggo garbane ibu mbiyen aku ngejak main karo Mbak Yuku Cuplik ya karo Pak Lurah Sutris ngono. Entek bojoku tak kebuki wetenge isune lair kata jenenge Cuplik ya tenan lair wedok tak jenenge Cuplik tenan padha karo asmane Mbak Yu Cuplik Kalioso. Ning ngono kuwi malah nek jenengke anak ki aja padha karo wong. Iya, lah ngapa? Nek kepethuk jagong wong loro diceluk Cuplik loro karo noleh kok. Ngadeg kabeh. Lah aku nek masalah jagong, nek nganti nyumbang amplope cuplik. Lah nek ndek utang ra nyaur lho ngentek. Mongko cuplik kono kuwi arep nyumbang 700. Cuplik kene nyatus mamane kan. Lah iya. Nah aku sih beneran bae. Oh jeneng kok ngeplek karo kae. Aja padha ditinggalke. Wah, rokok ya enak tenan. Rukun Islam puniku Sahadat sahadate kang angka
siji iki MC ya apik. ora Iki ngendang ya apik. wong ndi Atau Pak Weh, kendangane jos kuwi. Nek ngendang kuwi 250, nek MC kan iso 400. Kuwi jaipongane ya pinter anakku catur kuwi. Ngendang wang sabetan wae. kersane Mas Bari mawon Ku nek nggon sabetan gendi ya madhok lho. ganti dalang Ah, jenengan sabetane ganti Mas Catur mah perang radang mati-mati kok. Mau mati urip neh. wong bapak iki wau dalu pun rembukan kali kula ngrantam lakon sewengi kali kula Oh, Pak Piyono. Pake bayar mayang niku kula aturi tenggen kula riyen Oh, pun kesupen kok. sesuk mayang lakonmu piye Pak aku ya Nake. Aku ya tak ora tak kandhake ngundak aber kok dadi aku ya meneng ah. Dicethake gen nurut, ora blarak disampirke apa sediane kelakon. Pamane kuwi ora urut. Malah ora tak cethake ndak aku metis dibethek anakku. jebul sing diceritake kali kula sewengi kali sing dicake niku beda Ora cocok. ketoke anu ning jebul ya ora bloko kali kula sangki dalange mesa ya andi Inisiatif. Iki cara murid ora lulus. Ya dosen kok. kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso Nggih. kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Kur pepeling. monggo pepeling Sinambi